menika ngursakake menapa kemawon. Menika boten mujiwani Ibu. Ya ngono. Ibu matur suwun banget marang sliramu ya nggih Rai. Nanging kados pundi? Ibu iki arep takon marang sliramu. Perkawis menapa ki Ibu? Katone anggonmu ngadi salira ngadi busana iki kok ora kaya adat sabene. Sajake kok maneng-anai. Sejatine ana apa to, Ngger? Ibu, kula badhe waloka kemawon kaliyan panjenengan. Estunipun kula menika sampun wonten sambetan tresna kaliyan Pangeran Panji Asmara Bangun. Sliramu tresna karo Panji Asmara Bangun? Raini, iki kula iki. Apa sliramu kuwi ra mengerteni? Sapa to Pangeran Panji Asmara Bangun? Pangeran Panji Asmara Bangun kuwi wis duweni garwa. Yo kene sliramu malah tresna, Ngger. Nanging kula menika sampun kebacut tresna kaliyan Kang Mas Panji Asmara Bangun. Sinaosa kula menika sampun mangertosi bilih Kang Mas Bangun menika sampun nggadahi garwa. Nanging tresna kula menika kepati-pati kaliyan Kang Mas Panji Asmara Bangun. Yen putrane Ibu Raini. Ibu elengke sepisan meneh. Aja kok bajutke yo nggih. Yen to sliramu kepengin duweni garwa. Golek wong bagus liya. Wong lanang liya kejaba Pangeran Panji Asmara Bangun. Sampun kebacut tresna kan Mas Panji. Kuwi bener apa sing dadi ngendi? Tenane Rama pira tegelan mentolo kawan sliramu. Nanging apa sing dadi kandhane ibumu kuwi bener. Bangun kae wis duweni garwa. Ya galuh Candra Kirana. Apa kurang to priya liya sing kuwi baguse lawan bangun Sinaosa Kang Mas Panji Asmara Bangun niku sampun nggadahi garwa. Nanging kula sampun kebacut tresna Rama. Nanging sliramu kudu ngerti ya, Ngger. Sapa Rama? Rama patih dalem Sunan Prabu Lembu Amiluhur. Mongko perkara iki wis kadenangan Sunan Prabu Lembu Amiluhur. Rama kuwi didukani luwih becik timbang kahanan saya suwe, saya peteng luwih becik. Pisahke kadesan. Pisahke. Pekatos sahabat Rama. Sampun panjenengan boten balane dhateng Raini putra panjenengan Rama. Boten saged kepisan kaliyan Kang Mas Bangun. Nek pancen kowe ora bisa pepisahan kelawan bangun dina iki luwih becik. Panjenengan liga pusaka badhe tumindak menawa. Nggih badhe kula pejahi. Menika ingkang putra piyambak. Nggih. Ki menapa panjenengan dadak tega lan mentala badhe merjaya kalian Ngren. Nanging nuwun sewu. Sedaya kula nampi dawuh kalian Sunan Prabu Lembu Amiluhur. Karana wonten sesambungan tresna kalian panjenengan. Dados panjenengan nalika sowan wonten ing Pendhapi Agung Jenggala panjenengan dipun dukani kalian Rama. Lho niki mentawi tos sedaya kala sampun kadenangan dening Rama. Kok ngeraini tetep badhe kula sengkakaken minangka garwa. Sakwetahipun dados tanggung jawab kula. Menawi tok emangkinipun panjenengan nampi duka, kula ingkang sagah tanggung jawab. Menawi ngaten kula borongaken dhumateng panjenengan. Nggih. Ciramani. Iya. Saiki sliramu sepangete. Kira jeneng tresnaku kang tumantu parang sliramu. Tapi tados kalian. Pilih ageng tresna pikangan tumantuk kalian. Nanging Kang Mas, Nanging kepiye? kula menika kepingin sanget dados garwa panjenengan. Sliramu rasa kuwatir meneh. Mergo garwaku galuh Candra Kirana. Wis njaluk pisah kelawan aku. Mula sautuhe sliramu bakal tak ayunake minangka garwa. Kang Mas Panji Asmara Bangun.
lumebet wonten ing Taman Sari Pepatihan. Nanging Kang Mas, Kepiye kuwi? dadosaken kejuting manah sak sampunipun kula ngertos. Kedadosan ingkang kados ngaten. Kados-kados panjenengan badhe carem asmara dumateng raini. Yai Gresai, Kados pundi Kang Mas? pancen ora luput apa sing kok pas padhekake lamun to pun Kakang cedhak lawan Ngrai. Merga sawetara pun Kakang nandur tresna lawan Ngrai. Monggo Kang Mas. Nembe kemawon panjenengan karesmekake dumateng Kang Mbok Sekartaji. Kaporo dereng gadah turun. Nanging kenging menapa panjenengan tumindak nesta ingkang kados ngaten. Kula suwun kanthi sanget. Perkawis menika dereng kedlarung-dlarung. Monggo dipun cabaraken kemawon anggenipun panjenengan tresna dumateng raini. Yai Gresai, sak tenanipun Kakang wis paloka lawan kadangmu Galuh Candrakira. Lamun to Kakang duwe sambungan tresna lawan Ngrai. Nanging dheweke ora saguh lamun to tak wahi saya-saya pepuntoning tembunge kadangmu njaluk pisah. Apa ya luput lamun to aku tumeka ana ing Taman Pepatihan cedhak lawan Ngrai. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan Kang Mas Panji Asmara Bangun. Panjenengan ampun pepisahan dumateng Kang Mbok Sekartaji. Brosa. Iki bab kapribadi. Ora usah dadak kowe melu cantuk lawan perkara iki. Bangun. Sutik aku ngajeni kelawanku. Monggo kersa. Mergo ki patrapmu. Mengo bangun. Nalika ana lelakon Sekartaji Popo. Kang Mbok Sekartaji nganti tumindak bradal jarah rayah Bandhe Lilian kaporo ngrebut judang temanten ing ujug mung kepengin sandingan kelawan kuwe banget gedhe rasa tresnane Kang Mbok Sekartaji ning kenapa kok sesule racun kamu iso bangun perkara iki aku ora trimo. Lamun to kowe dak syok lawan Kang Mbok Sekartaji, Kena. dudu sapa-sapa musuhmu. Iki tandhe ngono aku. Yen kaya ngono mbaresku wadang. Mergo kowe kudu ngeling. Satraning Jenggala lan Kediri, rikala semana saben taun pendak pisan mesti nganakake perang adat. Bagus. Lamun to Ana kowe kedamen lamun to aku kadhawuhake dening Galuh Candrakira. yo. Yen kaya ngono perang adat bakal kawiwitan. Aku mati Senopati. Bakal tak singirake pisan. Saikine wis ora ana sing ganggu aku lawanku. Sambungan tresna wis ora ana pawongan sing bakal ganggu gawe meneh. Iku iki kemawon agen kula tenggang sambungan tresna ingkang diresmekake. Jalaran kula kepengin sanget dados karo kecil. Wanita sing banget tak tresnani mung kowe. Ora ana wanita liya. Galuh kuwi nomor 2 saiki. Boten benten pangkayan kula. Teng jagat menika namung panjenengan priya kang kula tresnani Kang Mas Bar. Tenan, mengko gegek ya lamun ana priya sing luwih bagus saka aku, njur kowe kepencut. Sinaosa wonten pawongan bagus wonten ing pengarepan kula. Kula boten badhe kapilu. Jalan Tenan. tresna kula mriki kagem Ayu tenan. Apike cah. Para wong duwe demenane tek mutung golekane nang ndi ya paling gampang ya Bu. Paling-paling ya nang demenane. Panjenengan tiyang sepuh nanging kok mboten mawas babar pisan. Mawas perkara apa? Lho ana wong demenan kok dadak ditutke. Dadak diurusi. Mergo kowe ninggalno bojomu. Kula ninggalke bojo kula. Ah, Nomor sepisan. ya. Panjenengan sampun ninggalke bojo ping pira? Lho.
Lah aku salah ditinggal lunga. Ping 3 lho Kang Mas. Napa badhe lampahan sekawan iki? Wah, lah nek iki ora. Wong kowe iki diomongi ya ngeyel kok. Bojomu ki ora ana liya ki ya mung Galuh Candra Kirana. Lah apa kok karo ngreni barang iki? Kula menika calon Nalendra. Gadhahi garwa luwih saking setunggal menika sampun limprah. Nek upamane calon Nalendra kuwi kudune ya siji. Lah kok nek wis dadi Nalendra beda. Tur maneh umpama sampean kowe lho Di. Aku iki gelem dadi Nalendra ning Jenggala. Kejaba Kakang Bancak. Nek Kakang Bancak ora kersa, upamane aku gelem ora tumeka kowe. Oh, nggih Kang Mas. Sak menika kula nembe mangertosi. Najan to dodo panjenengan mboten wonten tulisane, kula saged maca atine panjenengan. Atiku piye? Panjenengan nilaraken wonten ing Praja Jenggala menika getun sepisan. Angga kalih bab Galuh Candra Kirana. Pancen kula semanten panjenengan ingkang nyongol-nyongolaken panjenengan tepungaken kalian kula supados Kediri lan Jenggala saged tuwuh pedamen. Lah iya, Sakmenika kula mangertos. Nggih, menawi panjenengan ngepenginaken Galuh Candra Kirana monggo kula ngaken saya-saya partisara wonten ing Jenggala ugi kula pasrahaken dumateng panjenengan. umpama aku gelem ngono ya wis kedhiyen. Neng aku iki ora ana trah Nalendra tegese atiku iki ora kuwowo nek aku dadi Nalendra ning Jenggala. Tur maneh ngene lho, Nek. Kekarepanku, wong aku ki jarine kakangmu. Nggih. Pengenku kuwi kowe sing arep nglintir ke Prabon ana ing kraton Jenggala kuwi dadi wong bener. Ora kok terus tumindak kaya ngene adiku terus gilpeh arep dadi Nalendra nyenengi wedokan kono. Ning kula mboten dedomitan, kula sampun maloka. Gedhe cilike aku teka kene aku arep ngomong karo kowe. Bab menapa Kang? Pisahke tresnamu kelawan Greni. Sampun kepajut kula tresna kalih ngreni. Dados sinten kemawon ingkang dados pepalang wajib kula singkiraken. Kowe wani karo aku. Kapeksa menika panjenengan dados pepalang kula. Wah, ya wis tampanono iki. Waduh. Jane ora mentolo, ora tegel, Nduk. Nanging kasunyatane kepiye? Iki jarene wong arane kae permasalahan keluarga. Tur maneh bapakmu iki ancen delogok jaran tenan. Iki menapa kalian Kanjeng Rama? Apa kowe iki ora tau dikandhani kelawan bapakmu Wapatih Udanawarsa napa piye? Kok nganti tumekane bangun nginep nang kene Telung Candra kok ya ora gelem ngandhani, ora gelem ngutus bali. Bangetan tenan. Sampean iku mboten sah ngluputke tiyang sepuh. Ana gerangane iki Mang Jebul. Lho kula mboten mriki wit wau kok. Mbok ngoten niku dikandhani anak sampean. Ora nek sampean. Nuwun sewu Wapatih. Nggih. Jajal kula tak takon. Janjane sampean niku dados warangka dalem Rama Prabu Lembuame Luhur niku atine sampean niku pun seneng napa derek? Lair lan batosipun kula sampun remen sanget menawi kula ngabdiaken jiwa raga kula wonten ing Jenggala. Sampun rumangsa cukup urip panjenengan ing alam donya napa derek? Sampun. Goroh sampean. Kok saged pripun? Nek sampean ngomong sampun kenging menapa? Anak sampean tonyol-tonyolake kalian adi kula Panji Asmara Bangun. Nuwun sewu. Kok teges kula nonyol-nocolaken anak kula sing ngreni kalian Panji Asmara Bangun niku mboten. Pengen dadi besane Sinuwun Prabu. Pengen Panji Asmara Bangun dadi mantumu. Ngomong mawon.
babar pisan boten wonten seratanipun. Kable aja-aja kula mboten wonten tulisanipun menawi kula anggadhahi gegayuhan pengin dados besanipun Sinun Prabu Lembu Amiluhur. Omong latih karo ati ora padha. Saniki ngeten mawon. Ora ana jamake pandhe kalah karo wesi. Kudune wesi niku kalah karo pandhe. Kantun jenengan. Bola bali kuwi mung sliramu kono. Dituturi wong tuwa kok ora kena babar pisan. Nyuwun pangapunten. Mbok iya kowe iki melas kelawan Rama. Sampai dinten kula menika tansah semakin asma pinjang kula nyuwun pangapunten Rama. Prai perkawis kan tresnan boten saged kula selaki kula sampun tresna kaliyan Kang. Nanging sliramu kudu ngerti ya Nini. Tresnanmu kelawan Panji Asmara bangun. Kabeh iku mau nggawa kahanan sing ora becik pisan. Rama pinangka warangka ana ing jenggala. Kedadian sing kaya ngene. Padha wae Rama kuwi diboboti supaya kowe bisa pisah lan Panji Asmara bangun. Ning yo gene Nini. Nyuwun pangapunten Rama. Boten ateges kula menika boten ngapunti dhateng panjenengan. Nanging kula nyuwun kanthi sanget panjenengan meksa dhateng kula. Supados pepisahan kalian Kang Mas Panji Asmara bangun. Ora. Rama wis sumpah dok nalika semana kangkat pinangka Pungga Praja ana ing jenggala. Pungga Praja kae nyiwakake kabutuhan pribadi, nengenake kabutuhan negara. Najan to iki sambung tresna nanging ana sambung rapete kelawan negara Nini. Rama kudu tanggung jawab perkara iki, Kula mau silepat Rama. Leni, Kula sampun dados sumpah kula semantu. Menawi kula boten kelampahan dados keluhanipun Kang Mas Panji Asmara bangun. Langkung prayogi kukut jagat kula nyuwun pamit. Sing teko ing papan kene Ragil Kuning, tekaku butuhe mung aku pengen njagong lawan kowe. Arep njagong karo aku? Bener. Lah ana wigati apa, Kakang? Ragil Kuning bloko suta wae. Jane aku tresno karo kowe. Sampeyan tresno karo aku? Bener. Tresno kaya piye sing mbok karepke to, Kakang? Tresno ora tan bedane kaya wong bobojoan kae. Aku kepengin duweni bojo lawan kowe Ragil Kuning. Kowe gelem dadi bojoku ya. Sampeyan waras to? Gak, aku edan Ragil Kuning. Lah ya kok kondo
seneng karo aku. Mula kuwi edanku iki ora kok mergo apa-apa. Edan karo kowe, edan karo ayumu. Mula kowe gelem karo aku ya Ragil Kuning. Kakang Sunggingan, tamangka sampean kuwi lak ya ngerti yen aku iki wis duweni calon. Ora liya Kang Mas Gunung Sari. Calon kuwi ana loro, dadi lan ora. Ya nek kowe dadi karo Ragil apa Gunung Sari. Yen ora lak ya bejo aku to. Lho, sampean iki kudune ya dedonga muga aku iki kelakon dadi bojone Kakang Mas Gunung Sari lak ya ngono. Wis to, Gunung Sari kae tinggalen. Kowe karo aku wae ya. Kok karo sampean lah wong aku iki. Lemo ya, Bu. Wong ayu malah sampean iku koyo jawel-jawel lara lho, Kakak. Lah ora njawel ki piye? Sapa wonge sapa? Yen ngerti pasuryanmu sing ayune endah Sulistyawati. Nanging babar pisan aku iki ora tresno karo sampean kok, Kakang. Wis to, suwe mboko suwe mengko lak yo nuwuhke rasa tresno. Lah wong emok kok dipeksa wis go. Gelem. Emok. Nek ra gelem ning kene iki ra ono sapa-sapa. Lah bener sampean arep ngopo? Aja nganti aku merkosa karo kowe. Kok penak temen merkosa. Lah Nek nek sampean iku rasah kaya ngono. lah piye wong wis kadung seneng Lah wong wis ditape aku ora seneng karo sampean kok ya sampean isih meksa wae. Nadyan kowe ora seneng karo aku ora hidup. Tak prawoso. Mama Om Ripatmu, kupingmu mesti wae krungu. Sopo Ragilku? Kuwi calon bojoku. Nunda tumindakmu kaporo. Kepengin mrawoso kelawan Ragilku. Aku wis ngerti Ragil Kuning ki katresnanmu Gunung Sari. Lamun to kowe ngerti, yo gene kowe tresno kelawan Ragil Kuning. Mergo aku duweni rasa tresno kelawan Ragil Kuning. Kok cubluk temen nalarmu. Mongko akeh perangane wong wadon sing sarwa luwih dening Ragil Kuning. Yo gene kowe seneng rusak pager ayune liyan. Nadyan ning jaba kae akeh wong wadon. Ning yen ora Ragil Kuning aku moh gembleng tekadmu kepengin sandingan kelawan Ragil Kuning. Wis tak tekadi. Tentoke ning papan kene kowe lanang, aku go lanang. Sopo sing sautuwe duwe anak? Menungso ora kena tak eman. Bakal tak singkirke ana jagating pepadang. Tampake pusakamu nyang ragaku coba kaya ngopo? Mati! Saka ngarep ora dumum, saka mburi. Saka mburi. Kowe bakal ajur sak walang-walang. Palo! Lah iya, metu parek esuk ae kok ngongkon nyebleki cah wedok. Ning ya ora dadi ngopo, mergo kabeh kuwi mau mundi dawuh saka kersane Kakang Resi Curiganata. Keng supaya nodi katresnane Gunung Sari lawan Ragil Kuning. Jebul wong loro kae tresnane banget gedene. Ya, bakal tak tututi. Gara-gara kowe kangenan wengi muput iki. Kowe jaluk mati kowe piye? Ka uripe ae kan. Lha apa moro ning aku? Lah aku iku meh ngabari sampean-sampean iki. Ngabari apa meneh? Iki lho, aku rak moro mulih ning gone Karang Klampis. Karang Klampis. Iya. Gak Klampis ireng. Gojo sisan iki malah. Ora apa? Ning Karang Klampis iki. Iya. Bancak gak ono ning kono. Lho, Kakang Bancak. Gak ono nang. Kira omongan celometan kuwi. Dewe kulino ngapusi. Nek kali ini aku tidak akan.
Oh, ngono. Nani? Iya, iya. Ilang tenan. Ilang. Ayo bar-bar munggah ning Gunung Wilis. Gen ngantek sewengi ya. Urip ijen tanpa bojo tanpa rowak. Ning ora apa-apa kabeh kelinge cipta ana ing Gunung Wilis. Prenjake kok ganter banget iki arep ana apa? Nganti kaget aku. Pancen aku metu kok mburi kok dicurigakno. Lawang guri rumah aku yo tak tutup. Kok mak petunul Lho tak ngakno to, kulino ngakno. tak tutup, Tak buka, tak culek. tak inceng. Jane enen apa? Wong tindak teng Gunung Wilis kok ora metu ganduk ngarep kok malah metu ganduk. Pancen iki ngene lho. Nggih. Kowe ben kaget. Kowe ben kaget. Aku ben kaget. Jane enen apa? Temane wong tuwa iki kepengin ngrukunke sedulur lan sedulur. Nggih, nggih. Mergo nalika semono sakwise aku mapan ana ing Karang lampis. desa Karangklampis. Nggih. Iki kok kabeh para kadang panji iki ora ngwongke karo aku. Kaya-kaya kabeh nglalekke. Sing tak karepke nganti aku gawe odo-odo sing kaya ngene iki. Karepe wong tuwa kepengin ngrukunke sedulur lan sedulur. Nggih, nggih, nggih. Lihat panjenengan sae, mila Kakang Banyak wonten pinging teng Sentong mriku. Ngono. Ayak esuk rejake ganter jebul Kang Mas Handoko Putra. Iya, pancen. Astolo do padha munggah teng Gunung Wilis. Oh, alhamdulillah. Yo. Kamas. Lho kok kemawon. Ngene. Apa sebabnya nganti aku munggah ning Gunung Wilis? Nggih. Jalaran aku krungu kabar lamun to Kakang Bancak iki ilang. Kang Mas Bancak ilang. Ilang. Lho, Lho kanthi kuwi saged mergo kowe dukune wong Jenggala aku takon. Kira-kira iku ngerti apa ora? Condoke Kakang Bancak. Ndangane pun dukun pun Nah kondang. iya, kondang iki iso ilang iso balik. lho nggih napa? Kira-kira Nuwun ngerti apa sewu ora? nggih. Kabar niku kabar sing boten nyata. Lho, ora nyata piye? Kula niki boten dukun. Lah napa mboten dhuwur kondang? Cara dukun kae wani buka meja. Angger dina tamu pirang-pirang Napa rokok. kula niki mboten beton napa-napa. Niku Panjenengan coba rokok niku dukun boten dhewe. berdukun. Apa? Ngeramal. Wah, jenengan niku nek ngilen, jenengan niku nek ngilen dukun rokok bol-bolan meniku metu sedaya kok. Padha mati kok sakniki ya. Garing. Dengan saestu Nggih, niki. nggih, nggih, Ngerti nggih. Boten ngertos panjenengan. Nggih, nggih, nggih. Boten ngertos. Lah kok peteng jubret pundi? Lho, Boten enten gambare. oh capek. Ora Saestu ngerti kula tenan. boten ngerti. Soal. Gunung Sari. Ana apa nggih? Ngantos kula minggah wonten ing Gunung Wilis, kula niki badhe nyuwun tulung para kadang panji. Tulung ngenani bab apa? Niki calon bojo kula. Gene wae. Tresnani San kali- bojomu yo segat seger waras ngono. Sekat kok ta. Dipun Nek sesore mau kita nungas nangis. Nggih, Napa nggih? Ngantuk. Oh, kanyepen iki. Adepan.
Lah niki wau dipun tresnani kali sunggingan. Lho, ngawur sunggingan iki Apa bener Sunggingan wani tresna karo ragil kuning. diapake wae kowe? Dipun foto-foto ajeng dipun prawoso. Lah kek gelem ta ora? Nggih boten purun. Ora gelem. Ora gelem. Isih mbacut. Tasih. Isih muncul. Piye? Aku sing ngewi. Ragil kuning. Arep tresna karo ragil kuning. Jegere teko Ayo macem-macem wae. Sik sunggingan. Kakang Resi Curigono to pripun? Nalika semono aku mitungkas apa marang kowe? Nalika semanten panjenengan ngutus dhateng kula teng supados nodi katersanipun Gunung Sari kelawan Ragil Kuning. Ning pangapunten ingkang kathah mbok Ya. menawi kula kilap. Hilap piye? Rada kebacut. Pancen iki mau kula Kakang entuk Pradugesi Gunung Sari. Kalamun kowe moto-moto karo si Ragil Kuning. Pancen leres mboten selak. Terus wengi kowe terus. Bola-balik. Sing kayak huru-hara iki kowe. Karena di Wo ngapusi terus ora ngono kok. Ngapusi Jari apa? ilang. Aku wis malah ketoprak butuhku metu-metu kok. Nek, Kok metu piye? lah ngono kok cangkemmu tak gugu. Lah kene Kandamu tak gugu. Lah Nanti nyapa? ngangkel wong sewengi utahe gara-gara kowe. kok iso aku. Lho kok ora iku? Lah kene. Lah sampe-sampe kayak ketemu karo aku. Ya. Kowe iki meneh kabar sing ora-ora, sing ora bener. Kowe aja do geger. Ana apa? Iki doyok muring-muring. Lho, lah mure-mure iku. Apa? Tak bodoni nek baca ilang sing gondol kowe. Ini iki lho, ini iki lho. Sial iki. Seremone tanggung jawab Bro. iki tanggung jawab Mas. iki. Sampan eling apa mboten? Heh, Nek lakon iki kula niku kelingan. kalian perkara apa? Dagelan penjol gane gluyur terus. Aku nek lakon iki eling Iling apa? ning Burjo. Napa? 11 jam 11 aku teko lokasi wis genek uang. Ora, broto. Saya broto. Aku sing tanggung jawab. Kowe sing tanggung jawab. tanggung jawab kowe. Gini, coba. Baik, iki. Aja su. Ora ana sumbar-sumbaran. Ora mandi. Arep apa? Dor, sedor. Kowe Karena karena di aja ngamuk, biasanya ngono kok. Meneng wae kowe Oke. tanggung jawab. Tere tau barno. Tresnaku kelawan Kakang Bancak kuwi ngluwehi tresna kelawan awakku dhewe. Wani-wanine kowe wong telu nggawa anane Kakang Bancak. He, gak oleh. Ora nesu-nesunan. Niki malah kosok baline. Kowe arep lapo kowe? Aku malah mbok dadekno jazuk aku. Ayo kowe arep lapo? Kowe wong telu arep tak ajar. ajar. Kowe mau ajar tenan, anggotane mah ilang telu mah repot. Lah kok iso? Lah kok ora iku, sesuk main iku. Lho. Ning gone Pranti. Ora apa-apa, Lho ora apa kowe? seswa prenge Mas. He, ana nang siji jak. Sapa? Mbah Kardi. Nah, Mbah Kardi, pakne Mbak Nur. Ya, ora apa-apa. Iku lah sampeyan lagi nopo sampeyan? Ngamuk. Ngamuk Dasar sama apa? apa? Sampeyan karo ning Karang Kelampis jarene jipuk Kakang Bancak. Nah, niki Galekno. sing ngomong sinten? Ngomong. Sing ngomong. Oh, kowe. Kowe. Aja salah. Ayo macam-macam Aku ae. lagi demo wong wedok-wedok. Bukan apa? Darani bodoni ya, Bu. Ancene bodoni tenan ngapusi kowe. Kakang Karang Klampis iku Bancak. Lho, Piye? Kakang Bancak, kowe lunga ning Karang Klampis. Yo, Bancak ning ora? ora neng. Lah, takoki wong lur telu iku. Wong telu meneh. Oh. Aku ki ora ngerti. Ora ngerti. Aku iki malah golek. semono. Ya. Aku dikabari karo Panjenengan Nadi. Duh. Nak Kakang Bancak ilang ngono. Sing kandha ilang sapa? Lah kowe. Aku rak kandha Kakang Bancak, Bancak ora ana ning Karang Klampis. Iku tegese ilang. Sing ngomong ilang sapa? Piye ta? Wong aku kandhane gak ana ning Karang Klampis. lambe menjolo tak kunci. Arep iswa apa kowe? Adikku curiga to? Nggih. Aku iki mang bar ngedu kelawan Panji Bangun kelawan Galuh Candra. Perkara Kakang Bancak tak pikir mengko. Malah ape do pegatan. Kowe ana ora Bangun karo si Galuh. Nggih, Ngote sekono kene karena dine. ora perkara Bangun duwe demenan kereni. kira-kira iki tenan apa ora? Aku ndang Iku ngapusi tenan, Pak Mbok. Panji karo Nadi.
Mengko nek kandhan karo cah bayi kok iso. Lah apane kok diajeng. Kowe aja ngene. Nyatane ora ngono kok. Hei. Lah, Kok saiki sampean iki wong tuwa nek karo paneh to. Wong nyatane ya rukun kaya ngono. Panjenengan kok ngendika mulane kowe iki aja kakean awar karo Panji Karnadi. Wong dadi ngapusi terus iki. Aku mang kondo piye? Bangun karo Galuh tukaran. Nek iki ora kowe sing kondo, bancak ilang iki kowe sing kondo. Lah bangun. Iku mang sing neponi aku. Lah wong dekne Nyatane. ya. Rukun. Iku delok. Iku nyatane nggih gandeng renteng. Lho kaya wong ngake buah, duwike diadahi amplop. Ripun. Iya ya. Ndok, Jemenane sing mati. Jemenane mati. wis dibedhek. Jemenane mati. Bunuh diri. Oh, aku rindu. Kowe ora sida tukar padu karo bangun. Boten demenane bunuh diri. Demenane bunuh diri. Nggih. Ngono kuwi wingi kondo tak openane aku. Sing kurang to. Yupi. Iki delok streaming dekne. Ayo. Men kok nek teko omah dijengkingi rak kapok. Ya kok segini apa? Lah dekne ame opo kowe? Lah senengane jengking kok. Ya jengking malah seneng. Hidup-hidup iku. Ampun rejejekan. Redenen menika perkawis putra wonten ing Jenggala. Sik to. Kula pinangka putra wonten ing Kediri, sawetawis wedal kula Sik to. Bisa. Kowe kono kene iki ngopo? Lan nggih, Melu goleki karang bancak. mboten. Lah kok teko nggone Curigana to? Calon bojone kula dipun tresnani kali sunggingan. Sungkingan. Nggih. Matane. Amo. Kowe wani nyenengi adikku. Sapa jenenge Mang Lali? Kuning. Ragil kuning. Nggih, Kakang. Wih. Iku bojone konoan iku. Ora sapa, Konoan sapa? Ana wayah kok jenenge konoan. Gunung Sari. Gunung Sari. Ku wani-wanine godho kowe. Gunung Sari konoan. Lali. Kowe timbangane ngepek calon bojone Gunung Sari. Alung-alune Gunung Pegat. Kono akeh ngangguran. Wong ragil kuning mbok senengi golek ragil ijo ben jalan terus. Ana ragil kuning Hati-hati siap-siap. Karepe piye iki, Mong? Pun. Riku mung nodi. Oh, Iki aja Si Gunung Sari mung salah tompo. ya wis. Ngeten. Oh, ya. Estunipun Kang Mas Bandak niku mboten ilang. Ilang kok di. Mboten. Ora ana ning Karang Klampis. Kula sing ngetaken. Yo, lho pundi? Lho, Dadi gledek. lah niki bocahe. Lho, niki bocahe. Sewengi utuh kowe turu. Lho Mbah kok malah bari. Kacam iki jenenge bancak muda ya iki. Iki lakon iki ora diarani bancak bangun praja. Lah napa? Nanging iso diarani bancak mbangun miturut marang wong tuwa. Ngajar. Sampeyan niku lho, Kang. Nganti tak ewangi ket sore. Uteran terus. Barbarane kula bari ning Karang Klampis sampean kok nang kene karepe sampean piye? Mergo kowe tak enteni suwe ora teko-teko. Aku terus minggat Ning ndi? yo ning gonamu. Gunung Wilis. Iya. Lah, Pancen aku gawe odo-odo kaya ngene iki. Karepe pripun? Karepku ngrukunke kadang-kadang Panji. Oh. Mergo sakwise wong tuwa mapan ana ing Karang Klampis. Karang Klampis. Lho, sedulur-sedulurku sing nom-nom sing barek-barek kalebu Panji Bajang Jawi. Iki kok ora gelem Panji sapa? Bajang Jawi. Karena adi. Lah Bang Bayi, aku teko kono sampean wis gak enek. Sampean lunga ngongkon karo Doyok sing bagus saiki ya. Masalah iki kan wis rampung. Jane aku tak pengen ngerti, Kang.
Sampeyan ki le mbangun praja ki karepe piye? Sida mbangun praja apa ora? Kowe kudune ya mikir nganggo nalar. Apa? Umpama aku mbangun praja, sing tak mbangun iki apa? Lah jarene kon pustaka raja. Apa ya Mustaka Raja iku iso ngetokke dhuwit? Lah terus karepe sampeyan iki lho napa gegeten ae aku? Aku iki wong tuwa lho. Ngeten. Wong ngarepe Kang Mas Bancak niku ing ngarep sampun dipun aturaken kepengin ngrukunaken Kadang Panji. Meri. Sasampunipun tumandha wonten ing Karang Lampis para Kadang Panji niku do mboten nate tuwi. Lah arepe Kakang kuwi Kadang Panji ben mara ning Karang Lampis. Tilik karo kowe ngono. Bon eling karo wong tuwa. Dadi wong nom ben eling karo wong tuwa. Sekar kuda kencanane balekno mergo perkarane wis rampung. Mboten usah dibaleke men mlayu dhewe. Sarene iki ngene. Sing gawe gager iki Bancak. Adi Curiganata, Adi Doyok, Adiku Bancak, Adiku Handaka Putra. Mergo tentrem iki ya sarana Bancak sing gawe geger. Kowe saiki selaku wakile karo Doyok njaluk ngapura karo dulur-dulur kene. Kanthi cara iki sampeyan ku lho iso ngrukunke kabeh keluarga iki lho. Iya. Ketuane iki rak kowe. Ora iso. Sing gawe masalah sampean. Hei, Bancak muda, ayo maju. Loh, kan kowe Panji karena Terus mergo Kadang Panji wis nyawiji. Ya. Wis kumpul dadi siji katon rukun. Rukune Praja Jenggala, ya rukune Gunung Wilis lan Karang Lampis. Iki muga tentrem lumeber ning bapak ingkang kagungan kersa. Yen ana kaluputan, ayo bareng-bareng pendem ana jumeneng pangapura. Muga-muga nuwana karahayon. Rahayu, rahayu kalih ing sambikala. Nuwun.